Pripun kabare Nduk Cahayu? Alhamdulillah sehat, Pak. Saiki wis rada gedhi ya wisan. Nggih, mosok cilik mawon. Iya. Oh diopeni karo mboke ya. Nggih. Mbiyen ketemu Bapak Kangko ki lek jek cilik ngono ya, Jan. Nggih. Jek sak entung ngono ya, Jan. Dadi Sak entung ini ku napa, Pak? jek cilik banget ngono lho. Nggih. Saiki kelas pinten sakniki, Nduk? Kelas gangsal SD. 5 SD. Nggih. Kelas 5 SD. Sekolah teng pundi, Nduk? SD Katelan Setunggal Tangen. SD Katelan apa? SD Katelan Setunggal Tangen. Oh, SD Katelan. Ya, Katelan ya. Nggih. Tangen Sragen nggih. Nggih, leres. Nek sampean sekolah sok mlebu sekolah to? Nggih. Sregep to? Nggih. Neng sekolahan juara pinten? Mboten ngertos. Loh. Enek juara 1, juara 2, mboten enten rankingnya to sakniki? Enten. Enten. Lah, Tapi rapotnya mboten dijipuk. lho, kok iso ora dijupuk ki lho? Lah mboten ngertos kok, Pak. Wah, ibumu sing ra beres iki mesti. Wah. Neng sekolahe nyinden oleh, Nduk. Ning sekolahe aja nganti ditinggal ya. Nggih, Pak. Kaya Mbak Yumu, Mbak Niken iki ya ngono. Ki tanggapan bendina ora leren. Ning sekolah iki blas ora tau mlebu. Dadi ning panggah iso sekolah. Tegese nek pancen ya pas prei ya Mbak Niken ya mlebu tenan. Nek ketika ning Jakarta kudu mulih tekan sekolahan ya ora nyandak gitu. Nggih. Ning sekolah yang diutamakan mulu aku nuturi karo sampean, wong aku iki sak bapakmu ngono lho. Sekolah tetep sregep nggih. Nggih. Pelajaran sing maring kok senenge apa? Napa nggih, Pak? Enten bahasa Inggris, bahasa Indonesia, matematika, IPA, IPS. Sing mau senenge? Kabeh, Pak. Heh? Angel kabeh, Pak. Loh, angel kabeh piye? Mesti enek salah satu pelajaran sing mau senenge apa? Kayak enak, Pak. Loh, piye gak enek iki. Kudu disenengi kabeh kuwi pelajaran kanggo awakmu. So nek pinter, kuwi sing ngunduh dudu mbokmu, ning sing ngunduh sampean. Nggih. Kaya Pak Kangko ki mbiyen nalika sekolah ya wis dalang, ya wis laris. Nggih. Ning pelajaran kuwi kabeh tak pangan, Nduk. Nggih. Bahasa Indonesia tak pangan. Nggih. Bahasa Inggris tak pangan. Nggih. IPA tak pangan. Nggih. IPS tak pangan. Nggih. Ojo meneh kok IPA IPS. IP ku dhewe tak pangan kok. Jadi sekolah ki nomor 1 nggih. Nggih. Sampeyan nembang apa? Manut Bapak. Salim riyen, Pak. Oh, salim. Ngene salim karo Bapak. Alah, nger. Oh, alah sakmene kotangan barang sing dikotangi apa ngono. Dan nek gak diketangi kok ketok, Pak. Iya. Iya. Nggih, saya pinter, saya gede, saya cerdas, saya carcor. Dadi sindan ki ora mung nyuwara tok, Nduk. Nggih. Kudu pinter interaktif, kudu pinter omong, ya ta? Nggih, Pak. Ya, ngono sing cetha. Ya. Sampeyan nembang apa? Nembang nggih. Nggih. Masa Bawarian nggih, Pak. Bawarian nggih. Oke, kudu nganggo bawa. Walah, cah wedok kok Asmarandono Semarangan. saged Saged. angel niku. Nggih, ya itu saya dari ajar mawon, Pak. Oke. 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 Ya. Ya. Berendene nggih. Iya, alah. Nek salah benekne nggih, Pak. Oh, tak benakne. Salah ora nek sing nyeneni sampean. Nggih. Mergo sampean jek cilik ya ayu. Kuwi lek nembang salah ora nek sing nyeneni, kabeh maklum. Nek sing tuwek-tuwek kok salah, tuwapuk cangkeme. Dadi Ya. Sekinten, Mas? Niki jenenge Mas Predi. Mas Predi. Nggih. Mas Predi sing genten niku Mas Efredi. Mas. Modele kaya baterai gitu. Nggih. Ya, coba. Pak, awas Marandono. Aja turu. Jangkemnya. Sindan jending tuwek-tuwek do meneng. Ya aku gatekne suarane legit kok suwe ra ketemu kok. Sari. Kaki. Bapak-bapak, kanca-kanca tepuk tangan dulu buat Nduk Legit yang luar biasa suaranya. Cek kelas 5 SD lho, suaranya wis kaya bledek. Nggih, pangestunipun nggih, So, Pak. nek gede cita-cita pengen dadi apa, Nduk? Presiden, Pak. Presiden. Yes, pokoknya seniman seniwati ngono ya, Pak. Wah, ya pokoknya dadi seniwati ya. Nggih. Sing mok hobeni mok gemari sinden sapa? Niku? Oh, iya. Mbak Niken Salindri. Wis bocahe meneng, ora sugih swara, ora sugih pertingkah, ya pacare ganteng ya. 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 Nggih. Jos. Nggih.
Iya, terus. Nggih. Hop sik, Nduk, tak benerke, Nduk. Nggih. Ana dewa. Dewa. Ora dewa. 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 Nah ngene lho Pak diajari Pak. Nah, tak benerke. Bapak nek karo nek wong salah, mergo sing ngajari kok masa ora iso mbedakne ing antarane dewa karo dewa. Dewa. Nek dewa ki tanpa hak, nek dewa kuwi nganggo hak. Nggih. Ulang nggih Pak. Oke, yo baleni. Dewa. Dewa nganglang jagat Wah, nyangking bokor sing ngajari nyinden sapa sampean? Kula. Ah, Pak D kula, Pak. Pakde sapa? Pak Deko. Oh, alah, oh, Pak Eko. Nggih. Pak Eko ki Pak Demu ki kakak kelas Pak Kangko. Nggih, Pak Deko kalih Pak D Bagong Kendang. Oh, Pak. Nggih. Ora ibumu sing ngajari. Mboten. Oh, ibumu ora iso nembang kok. Lah niku? Heeh. Lah iya, ibumu ora iso nembang, kersane ibu tangga niku- iso weneng dhek. Lah iya to, Pak. Lah iya. Ya, ning mbokmu ki sekile nggon tari, ngono ta? Nggih. Mangga, Cahayu. Deh. Isi nedong sandang kalawan pangan Haha. Bengi iki uga diramuin, Nduk. Sapa? Selain pencinta budaya, juga adoh saka ing Bandung, Jawa Barat, panjenengane Eyang Putri ing mijil saka ing Bandung, Eyang Sri. Oh, ngono sing bengi iki uga rawuh mrene saka Jawa Barat, mung kepengin ketemu kelawan genduk Niken Salindri, kepengin ketemu kelawan Mas Ardi. Oh, ngono Matur suwun nggih, Bu. Peparingipun kangge kula sak kanca. Oh, ngono Kowe diparingi apa? Aku diparingi jarik, kanca-kanca ya diparingi jarik asal saka Cirebon. Oh, ngono jarik Mega Mendung sing dienggo kanca-kanca yoga ya mung kurang 6, Bu. Dadi oh, ngono ya. Ya, uga dimonitor kelawan guruku. Sapa? Punyane Pak Eko Mugiono sing mapan ning Jakarta, jane njaluk lenjer kuning ning sinden-sinden ki urung enek sing apa, engko tak semayani tanggal 22. Oh, ngono ya. Ya, Nduk, bareng Nduk, terus, Nduk. Ya. Ya iku bagian nipon wong meleksa barna rima Aha. Nah. Bacutke lagu apa nok, Cahayu? Apa nggih? Sing campur sari ngono gen
Apa ninggal katresnan apa Nggih sing? ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih. Nggih. Ya Mas, garap campur sari Mas. Oh, ngono. Ya. Maka ngatur sedaya pamirsa utamane penjane Bapak Sugianto saha Ibu Yayu uga mempelai berdua Mbak Nadia Mas Irfan. Oh, malah ngenteni ning kono wiyayine. Heeh. Engko gen Gojek karo genduk Niken Salindri. Oh, ngono. Ya. Ya Mas, Mas Tatok. Ya, langgam sikik. Engko lagi ndangdut. Oh, ngono. Ya. Ya, buka saka keyboard. Yo, dangdut dong. Salam buat anak-anakku wedok. Nafisa, Birgita, Rahma, Fani, dan lain-lain. Terima kasih Nduk Legit. Oh ngono. Saiki iki gilirane genduk Niken Salindri. Nanging apa? Saurunge tak aturi jumeneng. Aku sore mau karo live TikTok gawe tembang, gawe lagu. Oh, gawe lagu. Nggo sapa? Engko nek kowe menyimak lirike lelagon wis ngerti wi lagu nggo sapa. Oh, judule apa? Judule Rasa Tresno. Oh, Rasa Tresno. Engko pas ndangdute nduk Niken diaturi jumeneng. Oh iya, coba ana bawane ya, Yung. Ana bawane Sinom no. Sinom ya. Sinom ya, coba main dibawani karo Mas Wisnu sing suarane lantang. Lagu nggo sapa? Ora usah tak omongi engko nek kowe menyimak saire bakal ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, ngono. Sapa? Arep apa dhewe? Ah ya.
Oh, sing bawa sapa? Niken dhewe no. Oh iya, ya coba. Karo lenggase wenduk Ken. Oh ngono ya. Sing gawe bapak sore mau karo live TikTok ngono karo orek-orek. Oh ngono. Orek-orek kok digawe lagu. Oh iya Ya, coba sinom pilok. Oh ngono ya. Ya nduk Ken. Kaya ngapa suaramu dinteni wong sak donya? Oh, ngono ya. Sing ngenteni dina Rebo iki piyuh. Yan. Ya. Saiki wis kelakon weruh Niken Salindri. Ya, Nduk. Coba. Suarane kaya bledek, Nduk. Oh, ngono. Kang nedeng nandang kasmaran. Terus Jalu estri. lanang wedok Wis nyawiji. Jalu kuwi lanang, estri kuwi wedok. Oh, ya lanang wedok wis nyawiji. Terus, Nduk. Rasa tresna kang manunggal. Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus Kutha Klaten lan Kediri. bocah lanang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Oh ya, terus Kaprah si nebet arni. saya cetha Arni. Oh ngono terus Samya mesem lan ku samya mesem lan gumu itu kese ora mung sing lakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem gulu. Bengi iki siap karpet nggih gulung-gulung. Oh, ngono. Terus tan kabandung ing rasa rasane wis ora kena bindung. Ya. Dadya katras nan sejati. Dadya katresnan sejati. Ya, terus Moga langgeng pas gong tibane ompak ndangdute. Ya, muga langgeng terus tansah lestari
Wis ngerti, Nduk. Tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? Sampun, Pak. Nggo sapa? Damel kula kali Mas Sardi to. Lah iya. Wis ngaku dhewe. Kalih Pak Dodo. Kok iso? Nenten widodone kok. Oh iya widodo sing anu. Sing gaweke lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya heeh. Gairah anak muda. Iya, heeh. Yo. Kaya apa? Dek, bacutke dangdute. Ya, rasa tresna. Yuk. Nduk, jumeneng Nduk. Nduk. Nggih, Pak. Sehat ya, Nok? Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat, waras, bunga, seneng atine bengi iki ya. Nggih, napa? Komplit
bercampur menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungae nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini, terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih, kalian Kru Dwija Laras Indonesia. Sampun. Sampun. Kuwi lho Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kuwi ning kono lho gantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh. Monggo mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet nggo apa? Saiki ngene, Pak. Apa? Konsepe. Lek share foto ki bayar 50.000, Pak. Sak jetan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Nggih, monggo sepuase mawon. Ya, 1 juta nenek kene. Tenang no pikirmu nya. Ya, iki cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Heeh, lho kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duitku wis kakean, bingung lek ku ngentekne. Alah. Amin ya Allah, amin. Monggo Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu juga. Oh, boleh, Bapak sama Ibu tindak rene. Gen ngerti nduk sing nanggap kuwi sapa, ngono ya lah. Pak Gianto Pitik, ngerti ta? Pak Gianto Pitik. Pitik. Mergo usahane iki potong ayam. Oh. Ya. Oh, kalau dipunyaku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam itu? Apa? Apa ya lek ngarani, Pak? Jagal, Pak. Oh, jagal ki nggih sapi, nggih wedhus, nggih kebo. Oh, ya, Pak, berarti. Ya. Padha kewane, Pak. Iya padha kewane tapi kan gedhi karo cilik. Oh, lek gedhi jagal, lek cilik berarti jigil. Ora potong. Potong ya. Iki lho. Monggo Pak Gianto, so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Mbak Niki Niken. Mbak Manten sama Mas Manten namanya siapa? Mbak Manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Irfan. Mas Ivan. Nggih. Mungkin Mbak Mantennya dulu ndak apa-apa. Sambil menunggu Bapak sama Ibu. Mbak Nadia sama Mas Ivan. Ya. Ayo, Jan. Malah gedemu karo manten wedok malah gede kowe to, Ken? Lah nggih. Heeh, iya. Oh, gitu. Nggih, sampun OTW. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Iya. Sajae kowe iki nuturu kowe wis rabi po. Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa? Jangan gerusa-gerusunya itu jangan ke susu. Apa itu? Jangan ke susu mana itu maksudnya. Ya ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya piye? Semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho, Pak. Ya takono, Mbak Nadia takono siap duwe anak apa urung? Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas Manten siap nganaki? Siap ora? Kok bojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap ndak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa, Mas? 2 aja. 2 aja. Sampean berapa, Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kuwi anak rezeki ya. Jangan pengen gadah putu pinten, Bu? Kanton mriku pinten? Oh, manut berarti Ibu. Ibu ini berarti apa jarine? Apa jarine bocah? Lah jenengan pinten, Bu? Urung. Niki anu, adike manten to? Nggih, Pak. Adike nggih dereng rabi. Oh, SMP to? SMP to? Oh, sampe ki SMP to? Oh alah, ya ampun. Lagi apa metungul tekan kan kene metungul. SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Loh, gede meneh. Ya gede wis saiki gisine terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Mbak. Iya, betul. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak Afika. Sok nek rabi aja lali nanggap Pak Kangko karo Niken lho, nggih. Aja gelem dibedak-bedakne. Sok nek rabi. Ditungakne Bapak, Ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane, nggih Pak nggih. Insyaallah Gus gendeng, Bos. Amargi almu ning gontor.
Wo, pangapunten. nanggapi gendeng. Insyaallah. Ketoke udan deres Pak niku mengke bakal. Oh alah anu to gontor to. Nggih siap. Oh nggih, siap. Gus Gendeng kalih nikan nggih Pak nggih. Nggih, alhamdulillah nggih mboten damel Pak Kangka to nggih. Ya. Aku ya tanggapan dhewe. Monggo foto sesarengan. Ah, ya. Foto sesarengan. Ibu Radi mriki, Bu. Ya, ken ora vakum. Ya, gamelane dionekke. Adike mriki. Mriki. Bu kalih Bapak. Indingane ya. Ayo sungkem mring ibu Pratiwi. Adicara foto sesarengan sampun ngawiwitan. Temanten sekalian samya bingah ing manah lega ing nala. Sumengkem dumateng pepadanipun ingkang Rama saha Ibu. Lumaksana kanthi repepeh. Sumengkem dumateng Kanjeng Ibu. Sing nanggapi marem lho Nduk Ken iso foto bareng karo sampean. Nggih Pak, alhamdulillah. Heeh. Dadi bungah wis iso nyenengke karo sing ngangkuan. Lek melingket sore mau. Pak Kangko mengki kula foto karo Mbak Niken. Nggih. Takon Mbak Niken wis dugi napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kewengen ya Nduk ya. Nggih Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan terus Pak. Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan alhamdulillah. Saged terang tur sing mirsani saged jenak. Nggih, padahal niku mau udane rata lho, Pak. Udan kayak disek lho, Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki wae mboten niki, Pak. Oh, bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Monggo wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Gianto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda lho. Nggih. Beda ngerti bedane ora? Penjaluke manten loro karo wong tuwa loro, penjaluke beda ngerti ora? Nek napa, Pak? Nah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Bu Yayu karo Pak Gianto njaluk diterangi. Dadi terang Kok saged alhamdulillah. ngantene njaluk diudani? Kan lek udan kan malah acarane anu to, Pak. Hah? Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksude. Oh, Heeh. Masa ora paham tak ketangdasmu Mas ini ya paham, Pak, tapi ya piye ngono. Saja kaya ora roh ngono. Ya saiki menghibur masyarakat. Baik. Ah. Oh, sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Oh, Pak Gianto. Heeh, ya, heeh. Oke, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Gianto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger waras panjang yuswanipun rezeki kang kathah barokah tur-atura ora loka. Ne malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Amin. Amin. Oh, pancen ya kono kudangane wong tuwa ki nek Ya. duwe putu ki cakala mangsa nek putu metu kuwi sayange ki ditumplak nang putu timbang ning anake. Sok nek sama nek tuwek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi, sok ben. Sok ngenteni tuwek to, Pak. Lah saiki Lah kula saleh gadah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, Bener. ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Nggih, Pak. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi tok. Nggih, Pak. Ya, numpang apa? Manut nganggo temanten sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing alus, Pak? Sing rancak, wong wis kamrursane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Ora kowe wis bos Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora tembang saiki engko keri-keri ra apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Heeh, bawa nono apa? Manut. Kula pengen
sesigari, Pak. Lara sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sakmu pokoke pelok. Nah, bawane sakarepmu pokoke pelok. Oh, iya, ya. Nah, mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengin krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangko. Nah, kontang. Ya. Ah, ya. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Lah delalahe niku bawane kula dereng siap. Terus? Lintune mawon. Ya, lintune apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Yuk langsung lara sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Yuk. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki mau to. Lagu ki mau sing gawe Bapak Anom Dwijo King Kong. Rumah sana piye? Oh, dangdutnya sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak Dodo. Terima kasih Pak King Kong. Ya. Yo, monggo lara sesigar garap gamelan Bali ya, Nduk, Ken? Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo para kanca siaga. Ya. Gamelan Bali. Oke, genduk Niken Saindri.
lumayan luar biasa. Heeh. Sangka disambung kon gara-gara ya kan ya di. Engko arep tak duelke antarane Niken karo Gendo Legit wanci gara-gara. Oke. Joget jaipongan. Wah, sekile ning nggo jaipong, heeh. Oh iya, wis iki dawuh. Perang ya, Nduk. Lakon kuwi kudu ana bacute. Oh ngono. Engko seneng-seneng iso ditukling nggon wanci gara-gara. Ah ya. Gantannya Sekar Gadung. Esmu harum